Kocak cerita ingkang akan disortakan cerita menika Mas Bagus Patih Janggana ugi saged kinastan Patih Anom Yudo bersama kepada arti kendaraan sekalipun sinuwun Prabu Krama Sewanggono Kamar Bumi bola Patikan Mancah Setyo Abdi Marang Gunistinipun Barangke Prabu Krama Sewanggono menika putra Pono Rogo ada bersama Prabu Krama Sewanggono dipun kirakan abdi kinasih Patih Anom Yudo ugi para wadya bala ingkang cacahipun 1 sekawan bojo sekawan ingkang sami nitih tuangga akan mengatakan oleh Enis putri kang Sulistyo warni berjuluk Isok Bolaku bersama dengan ayu desa balane dipun wonten akan arang saking praja Mantara niku puji wonten praja Kediri ingkang adalah semua ingkang kemegara kalipun Prabu Ismawaro bisa menginastan Ream Pono Rogo
patemboyo ingkang angka kali sinten ingkang saged damel tontonan ingkang wonten ingkang dereng wonten ing Jakarta menika ingkang ketampi utawi saged boyo kusumaning ayu dewi sangga langit